Larit. Ini grek ra kena. Oh, kuwi ta, ho. Iki ra kena kan. Aku sing kena iki. Selama ngiu sapi dinding paling kalem ya iki, Mas. Paling kalem, ora ngrusakne kandang, ora piye. Gak ngrusakne kandang. Paling kalem ya pedete. Kita tunggu di sini guys. Sebelumnya bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga nanti proses pengangkutannya enak. Habis ini di servis. Yo, untung kalem ya pedet iki yo. Domongi kalem-kalem. Gedhi lho iki, mbah metu yo. Ya kabeh sapi iki lek metu ngene. Gak tau mbotokne iki. Blas. Aku ora tau. Mangkane kon nyalon dhisik iki engko kon disalokne. Wah, utuh ya. Suwuk ya. Oh, di suwuk ngono kuwi ya. Larang lho. Sing larang suwuke. Wah, langsung gelem munggah. Penak men, Kam. Ngomongi sak beng sopan aku sik iki. Wis, kita lanjut nanti di kandang. Salon dulu guys. Aku saya. Ya, guys. Fleksi me. Paling gede yo kae. Sing abang iki. Sopra iki. Sapi kok penak dituntun ki piye ta, Nyuk? Kok gampang menuntune?
Parah nih ya musuhmu kan. Eh jajan jajan yo, jajanan yo. Sik ngombe iki lho. Wajib, lo wajib nang ngono kuwi. Iki biru musuh hitam lho. Angkroi, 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 angkroi. Angkroi. Gak gelem wae angkroi. Wah, lah ngene iki tak gawe thumbnail iki. Masuk. Wis, jeluk ae. Habis ini di salon. Ono. Ngono iki apa? Apa diri sing belajari? Apa diri sing belajari ngono iki? Sing sapi ini reget-reget yang digore ini gratis gratis bis yang digore ini cukup A1 sapres sapres ya ya salon wah sapi kudu kok ini ya. Ini kukunya pleret-pleret, hitam putih, tuh hitam putih semua ini. Tuh airnya habis, atau sudah bersihkan ya, airnya nggak mencukupi. Terpaksa mungkin besok lagi lah, dilanjut lagi nih kak. Yang penting sudah masuk kandang dulu. Dah, ora cukup nyu. Wah, kuwi ga iso ae kuwi. Loh, sekalon alon lho. Gak kene. Iki lho. Nah, ya wis, ya jalan lho. Ah. Wah, langsung geblur ya. Kena banyu. Natap-natap iki wis dhek. Natap-natap iki lho, dhek risi tadi. Kok ya ora kenekan ngono lho. Wah, ngono. Beh, dan. Wah, finishing tok lho. Wah, lho iki lho. Wis garek mbluduke tok lho. Soalnya enggak pernah dimandikan ini di kandang peternaknya ini. Walem, guys. Posisi ini. Wah, sini putih sikilnya itu putih ya yang di ada petaknya putih itu sebenarnya putih ya, cuman karena kotornya kebangetan. Emang karakternya jinak loh, guys. Pedetan ini.
terlihat dari pengambilan, terus tadi digosok-gosok kakinya, lihat ya. Wah, sing kuwi. Jangan langsung manut lho, Nyok. Wedi lho karo. Saringat. Nah, ini kita tutup aja ya acaranya. See you next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.